Bismillahirrahmanirrahim, ketemu lagi di channel Buah Plasma. Nimbang lagi, nimbang buah plasma. Hari ini. Wah, Pak Pari, Pak Pari, Pak Pari. Dorong. Berapa jam lagi? 20 jare Pak iki. Berarti jam brine jare ya. Iya. 20 jare. Halo. Iki nang peron lho iki. Ini peron nang plasma lho iki. Nang pabrik iki. Perone rotasi kedua. Rotasi kedua. Mana tuh kai? Wih. Nang iki kok kai. Ini bentar lagi siap. Siap. Ini barang. Rapat. Masa wagu e areng geret ngono. Geret ae Pak Sur. Geret sesuai karo wong. Ya ora tak kuwi ndek. Nah, kuwi lah. Yo Kurang budak kerjaan ni. Kopi asma kok. Aku rene kon nyangking. Lah kok piye ra di terking omah pisan. Ketane nang rojo asma. Ini sing anggo. Dulur, Bang. Ora lek cuma uang ya. Iku ora. Apa? Dene kancane piye? Wis kurang. Wali, Pak. 8. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, subscribe ya. Ngeralang kok dikira pelit.